Iku nak golek pacar kan sing jilbaban, mergo luwih napa? Islam. Dari segi milih pacar sing jilbaban iki Islami timbang milih sing katokan cekak. Ya tapi wis ngerti nak Islami kok dijak pacaran. Lho pacaran Islami ta ora? Paham ya? Tapi setan pinter oleh ngridu. Mau dibandingno kowe nak pacaran mbek wong katokan cekak mbek wong nakal gak Islami. Nak pacaran mbek sing jilbaban Islami. Demek-demek lonte iku gak Islami. Nak ngemek-ngemek sing jilbaban Islami. Iku pintere setan. Jadi pertama sawangane ya oh Islami. Sawangane salihun tok salihati, paham nggih? Kang salihun tok napa? Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Shrah li sadri yassir. Bismillahirrahmanirrahim. Kula baleni malih iki. Wong melarat ora njuk dhuwit sanggo jajan, njaluke modal. Padahal sing sugih dhewe sugih gak liwat napa? Modal, liwat ulet. Bareng di dulur sugih pikirane dulur sing melarat njaluk ora trimo dhuwit 100.000 200.000 njaluke modal. Njuk gak ono toko. Ya aku melarat mari ra tau ditulung dulur, cara ditulung gak sugih. Contone piye? Lah aku gak ono pabrik ra napa? Sugih. Muga gak ono toko gedhe ra napa? Melarat ngel-ngelo napa? Wah. Karena dia punya logika anak melarat bareng-bareng. Pun walhasil niku dialek-dialek. Kemudian dan ini ben sampean was-was ya, hati-hati, mawas diri. Iblis itu jadi masalah ulama tasawuf, ulama hakikat. Sebetulnya kekuatan setan itu di mana? Nak cara ulama fikih, ulama syariat, setan itu begitu hebat. Carane ngridu. Dengan segala tipu daya, okay? Dengan segala apa? Tipu daya. Niki rumakno niki kula baleni amun salah paham. Cara ulama syariat, setan itu begitu hebat. Sampai cerita-cerita teng kiai-kiai syariat, teng kitab-kitab syariat sing sak gedene iki bar sesa wae iso kegodha apa? Setan. Walhasil tipu dayane iku setan hebat. Ya pancen hebat ya. Kita itu membuktekno bolak-balik setan itu punya kemampuan kamuflase, talbis. Kemampuan kamuflase apa talbis. Contoh gampang nu nak tenggiri dunia kuliah atau ning dunia wong soleh. Ini contoh paling gampang. Ya. Kayak kula ini santri, sampean ini santri. Orang yang berlatar belakang pendidikan Muhammadiyah yang seneng ya, santri, mereka juga santri, cara berpikir Islam. Iku mesti ra seneng lonte. Ora seneng wong katokan cekak sing lonte sing nakal. Akhirnya nak mahasiswa Islam sing santri cek iku NU cek Muhammadiyah pokoke sing mata dasare napa santri. Iku nak golek pacar kan sing jilbaban, mergo luwih napa Islam. Dari segi milih pacar sing jilbaban iki Islami timbang milih sing katokan cekak. Ya tapi wis ngerti nak Islami kok dijak pacaran. Lho pacaran Islami ta ora? Paham ya? Tapi setan pinter oleh ngridu. Mau dibandingno kowe nak pacaran mbek wong katokan cekak mbek wong nakal gak Islami. Nak pacaran mbek sing jilbaban Islami. Demek-demek lonte iku gak Islami. Nak ngemek-ngemek sing jilbaban Islami. Iku pintere setan. Jadi pertama sawangane ya oh Islami. Sawangane salihun tok salihati, paham nggih? Kang Solikun untuk nama Kang Solikun. Pacarku apik iku ya anake kiai ning kampunge. Siswa iku alasane pacarku apik ning kampung ya anake kiai. Jare sing wedok iku ngono. Lho ya padha sing lanang ya bapake ning omah imam masjid. Sawangane ini Islam ketemu Islam. Tapi kemudian perilakunya kan pacaran. Bedino ketemu goncekan, pacaran. Niku pintere setan. Lah ya artinya kan setan pinter, tetep dekne ono sing kalah.
rupa-rupane kalah, setan ini gak akan berhasil dirumusno si santri ini sampai pacaran mbek lonte. Paham ya? Mbek wong nakal ya. Tapi setan ya mau gagal total ya napa? Mau. Paling angel bedakno ngoten niku. Wah, iku pancen ruwet. Iku jenenge talbis, wala talbisul haqqo napa? Bil batil. Dari segi milih santri iku hak. Tapi dari segi akhirnya gonjekan mojok-mojok ngalor ngidul dadine napa? Batil. Itu masalah paling susah sampai dino kiamat. Paham? Lha tenang. Iku jenenge talbis. Jadi setan ngendikane Kanjeng Nabi, setan sudah putus asa untuk disembah di bumi. Karena orang Islam apapun rendahnya imannya itu tidak akan sampai fatal secara tauhid. Ini ku nyembah setan. Tapi setan akan mentipu daya, memanipulasi, mengkamuflase sampai barang hak sawangane batil, barang batil sawangane napa? Hak. Pon akhirnya pacaran, satu jilbaban sitok islami napa? Pacaran. Nyongkone nggih islami. Mergo timbang pacaran mbek lonte, mbek wong katokan cekak. Nah, setan terus mulai setelah pacaran, mulai ana urutan berikutnya, iku nentang kehendak wong tua nak nglawan. Akhirnya dosane pacaran sitok, bariku dosane wani wong wah kata, lah itu akhirnya ruwet. Akhirnya apa? Tenggene kehidupan sosial gini. Uang niku ngendikane Kanjeng Nabi. Neng kehidupan sosial gini. Wala tajassasu, wong ora oleh tajassus, saling mengintip. Setan pinter, misalnya wong soleh be wong soleh. Ini sebetulnya yang baik itu tetap jaga jarak. Misalnya kayak kula kiai, apike jaga jarak hubungan mbek kiai. Wong soleh kok gak silaturahim? Karena itu tadi dalam silaturahim yang tidak dielmoni, kalau baleni dalam silaturahim yang tidak dielmoni itu juga setan iso slono. Misalnya kiai melarat sering dolan nih kiai sugih. Pertama silaturahim, suwe-suwe marsine kok telu duwe akeh omahe mewah. Aku ngiyai puluhan tahun mangane kangelan. Pangeran adil tara adil. Setan ya ora goblok. Setan iki mboten apa? Goblok. Lah sing sugih suwe-suwe curiga. Silaturahim kok keseringan cah arep-arep disangoni ta? Piye? Sing sugih duwe dosa suudzon. Sing melarat mulai duwe dosa tomak mbek drengki. Tapi Pak Kiai ini kan nggak mungkin setan langsung nggodho kowe nek butuh hiburan dolan ning lonte. Iku kevulgaran. Paham nggih? Kevulgaran. Iki pitere setan kevulgaran. Wong saleh kok langsung dolan ning lonte ora kevul. Sawangane dolan ning padha kiai ini. Setan iso numpang membahayakan apa membarakan api hasud. Lan anggere kiai rasan-rasanan saiki kiai gedhe ora kena dino donya tok ngomahe beg donya. Harga beg mobil pancen rezeki lho ya ta wong nek wae sugih kiai lah napa? Sugih. Nah, sing sugih mulai curiga. Silaturahim kok keseringan cara arep disangoni ta? Ini pentingnya ya, bahwa kita sunat silaturahim, tapi ya kita elmoni. Saat ada silaturahim ya kita Kalau tidak ada elmoni, ini setan akan punya peluang menipu kita. Ya, akan punya peluang menipu kita. Iku cara bahasa enggak enu napa? Menyalip ditiku. Niki penting kula aturaken mergi setan sing paling mandi lewat talbisul haqqi bil batil. Sebab itu kathah cerita teng kitab-kitab tasawuf ana wong bodho ibadah. Salat terus ning masjid. Iku kathah kan cerita-cerita ngoten. Sing dikipasi setan wong alim sing turu. Ditakoki Pak. Tan. Iku sing salat tenan ana mbok godho ana wong alim turu mbok kipasi. Malah sholat keliru ae ora ngarah dicatet pangeran. Lah apa hubungane kowe kok malah ngipasi sing alim ben ra tangi. Anak tangi bener salate malah repot. Ben sing alim ben. Ini contoh-contoh kecil betapa setan itu bisa manipulasi saat kita di tengah jalan. Haji ki ngoten. Haji ku apik, sapa sing darani haji ka apik? Mergo haji ku ibadah sing nak mabrur mlebu swarga.
Tapi bareng-bareng mulai setan yo ora kurang. Wong bar kaji mesti mulai ditilik wong akeh. Dhisik yo sopan santun. Wis pokoke ndeke wong Islam ra tau nang Mekah rugi. Ujug-ujug dekok edah ngono piye. Mayoritas wong Islam ora kelar kaji. Kena omongan ngono-ngono mbok baleni nglarakno wong akeh. Gajaran kaji ra sepira, nglarakno wong pirang-pirang. Pelepah, plepuk. Pokoke wong Islam ora tau kaji pendeke mergo dekne saiki kelar kaji. Lan kula baru ke Mekah lah ora tau cerita. Gus untuk cerita apa? Ya cerita anak ibadah ku apik. Lah aku di dhuwit ibadahku umroh, lah kira di dhuwit ibadah sabar. Pokoke padha apik ya. Lah aku wong alim kan malah grudak-gruduk model awam bento tapi ya kanut setan aku. Ya itu tak. Lah Mekah piye? Ya Ka'bah nggo ibadah. Nek sing pas ning pinggire ibadah tawaf, nek sing adoh ibadah salat. Wong salat yo ora anti Ka'bah, madhepe tetep teng Ka'bah. Dadi sing haji mek sing salat ya sami mawon. Sing haji ibadah tawaf, sing salat ibadah seneng Ka'bah lewat didadekno kiblat. Ya sama. Malah kowe nek seneng kaji dosa, atok nyaur utang sik tak kandhani. Mergo kowe wong melarat. Atok nyaur utang. Akhirnya kan setan ra iso godho, mergo sesuai standar syariat. Iku sing disebut faqihun alim napa? Tengene alalan niku. Faqihun alimun mutawarri'u asaddu ala syaitani min alfi napa? Abidi. Seorang alim sing waroi iku luwih berat kanggo setan dibanding 1000 wong sing ibadah. Mergo 1000 wong ibadah ora ngerti fikih, ora ngerti ilmu agama, maksudnya fikih ndak ngerti agama. Itu mudah ditelikungkan setan. Itu tadi. Haji ku apik. Ibar iku melepuki wong akeh, nglarani wong akeh. Gara-gara ana wong tilik diarani pendek wong Islam ora tau ora Mekah rugi. Ujug-ujug kok dekok edah ngono kondisi. Yang akhirnya sing niliki kan ngenes. Ya Allah Gusti dosa kula napa ditakdir ra kelar ning Mekah. Wong bar kaji malah ngenesno wong akeh. Begitu juga sholat. Akhirnya kita diridu setan lewat riya. Sedekah akhirnya malah repot. Paling berat sedekah itu diridu dadi Fir'aun. Diridu dadi napa? Fir'aun. Misalnya kados sampean ngrumat cah yatim, mulai yatim nganti 10 tahun kelar SD SMP mbok rumah. Bareng mulai ABG, mereka punya gaya hidup yang mungkin kowe gak nyaman. Pacar ra kena diatur, pola hidupnya milih sinetron ra kena diatur. Karena sudah jadi sunnatullah kalau orang puber itu pasti melawan sing angkatan lama. Gek cilik zaman mbok rumat ngundang kowe bapak sing rumat. Tapi nek wis bocah puber, mbok anake kiai, mbok anake wali, iku jenenge tetep puber. Nganggep dekne wong gaul modern, nganggep kowe wong kuno. Dadi ora wong tuwa, isile wong kuno. Akhirnya bocah sing puber iki nek ndelok sinetron kok lara induk timbang ndelok sinetron tok ngaji. Kuno, Pak. Paham nggih? Bocah SMA nggih ngoten, cilik mbok rumah darani kuwi bapake, tapi nek wis SMA ketika debat, cung amen dolaran HP wae, atok nggo ngaji. Cara bapak iku kuno. Tapi apa yang terjadi? Kita ngrumat 10 tahun entek puluhan juta, kemudian setan masuk. 10 tahun tak rumat, jebule gak ngregani wong tuwa. Oke, muga ora tak rumat mati. Padahal sing uripno ya Allah, sing maringi rezeki Allah. Memang takdire liwat kowe, tapi kowe iku ora ana papane, ndak ada artinya. Niku setan. Dia tidak bisa menggagalkan orang itu senang sedekah, tapi dia bisa menggagalkan setelah sedekah diparingi di mental alman wal adza, diparingi mental seneng undat. Begitu juga ngiyai ya begitu. Misalnya kalau ngiyai, kalau ngiyai 10 tahun ikhlas, kepengen minterno santri. Zaman awam gini nyucup sopan. Nah, sepodo pintere kan iso jadi rival. Cek rival urusan ngalim, cek nak urusan ngalim ketoke abot. Tetep akeh kiai ini luwih ngalim timbang napa? Santri. Biasanya yang politik sih mesti cepet jadi rival nih apa? Politik. Beda jago, beda par. Padahal zaman mulang 10 tahun ikhlas. Sesuai tidak. Ngaji ning kene tak alim no saiki wani aku. Mergo beda napa? Jago atau beda napa? Partai. Artinya setan itu tidak bisa menggagalkan sang kiai mengajarkan agama 10 tahun, tapi bisa menggagalkan lewat ngundat.
Nah itu jenenge, makanya kita harus hati-hati ya, bahwa kita, makanya Allah itu kalau ngandani kawulane itu detail. Misalnya urusan sedekah, Allah ngendani la tubiu sedekahatikum bil manni wal adha. Masalah salat jangan sampai fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Rupane apa nggih sing yuraunan nasa wa yamnaunal maun. Yuraunan nas itu salatnya karena riya. Ya yurauna dari kata apa? Riya. Masalah haji juga gitu. Haji itu ketika Allah tak sebut al hajju asyurum maklumat. Faman faradha fihinnal hajja ya fala rafasa wala fusuqa wala jidal. Kalau sudah berani haji harus siap enggak bermental fasik. Padahal fasik-fasike wong nak nyeng sarakno wong melarat. Nelangsakno wong. Iku mau bar haji malah plepak-plepuk sing ngrungokno akhire nelongso. Pokoke wong Islam nek urung Mekah rugi pendek. Ujug-ujug gawe kok edah ngono iku. Sing bener kan mboten ngoten. Wong Islam nak ora ibadah rugi. Nah, ibadah bentuknya macam-macam. Bagi yang punya uang ya haji, yang enggak punya uang ya sabar. Nggih kula tak cerita. Kula niku ditakdir duwe dhuwit nate umroh, misalnya jenengan ditakdir duwe dhuwit nate haji. Iku cara kula iku dhuwit receh, paling banter haji 30 juta. Haji plus paling banter 20 juta itu uang kecil. Kowe kelangan duit 20 juta itu lali gampang. Tapi nak kowe ditakdir samangan dadi kaum buruh. Dadi tukang ngumbah toilet ning gone mall-mall to ning gone airport ning gone bandar. Ridho iku angel, golek mangan wis kangelan, takdire kerjane inane ra karuan ngumbah toilet dadi tukang bersih-bersih cleaning service. Umpama padha-padha ketemu pangeran. Kowe ridho jeng dhuwit 20 juta ilang. Ridho Gusti, wong kula pancen demi jenengan tak nggo haji. Gampang. Wong ning omah jek ana dhuwit 40 juta, jek di karangan sing senilai 200 juta. Tapi nak misalnya sing tukang cleaning service takoki, kowe ridho sak urip-uripmu tak gawe melarat. Mangan omahe kok kerja cleaning. Iku sekali dijawab, kula ridho Gusti niku kersane jenengan. Iku mlebune swarga. Iku sak luwih dhisik timbang para wong haji, bahkan timbang para wali. Karena lebih berat dengan keadaan begitu dekne ridho ning kediri Allah luwih napa? Berat. Kula nu sering sedekah 10.000 20.000 teng tiyang. Tapi kula nu mboten nate ngrasa berat. Tetep berat sing nampa. Orang yang ditakdir bisa makan nunggu dikasih orang tentu lebih berat ketimbang kita kelangan 20.000 di duit induk 100.000. Kowe di duit induk 100.000 kelangan 20.000 ra ijek 80. Tapi kayak apa nasibnya para janda, para orang miskin sing isane mangan ngenteni dikei uang. Itu lebih apa? Ini Islam ya. Islam itu hanya mengkagumi ibadah. Tapi bentuk ibadah ora usah mbok dewak-dewakno. PPK kaji dewak-dewakno kaji. PPP ngalim dewak-dewakno. Mulane kula dadi wong alim tugas kula hanya menyebarkan ini, menyebarkan semua bentuk napa? Ibadah. Ini perlu kula aturaken karena yang bisa melepaskan setan itu mazhab-mazhab kayak ngeten. Paham nggih mazhab-mazhab kayak ngeten iki itu yang bisa melemahkan apa? Setan. Karena setan tidak punya celah. Artinya tidak punya celah wong melarat nak nganggo syariat niki iso bangga mbek pangeran, iso ridho mbek pangeran. Wong sugih nganggo syariat iki iso bangga mbek napa? Pangeran. Jadi partai politik juga bangga, jadi caleg ya bangga, bahkan saat gagal pun bangga aku mazhab. Ya karena itu tadi inti perlawanan kepada setan itu adalah ridho mbek qadha napa? Allah. Lalu kula nu jek eling. Pas mau ke Jeddah itu di bandara-bandara itu kan mesti tiang butuh teng Thailand. Itu kan nak teng Thailand bandara itu saking sterilnya kan tiap ada satu orang uyah langsung dibersihin. Tiap ana wong buang air besar langsung apa? Dibersihin. Kula nu nangis kula nu ya Allah. Andai kan saya ditakdir begitu, apa tetap ridho dengan jenengan? Lane kanjeng Nabi nate dawuh, sing disiki para nabi mlebu swarga iku abdun mamlukun, seorang budak sing dimiliki. Wong sing miliki awake dhewe ora iso. Ndak mudah. Hidup ditakdir dadi buruhe wong itu ndak mudah. Wong awake dhewe ra duwe. Esuk-esuk kudu ngelu gara-gara buruhe wong tetap harus berangkat. Sandale dhewe atau ditoto gara-gara buru wong kudu nata sandal buka pintu.
Mobil ra melok duwe, dhuwit ra melok duwe. Lho bendina kok tukang buka apa? Pintu. Hanya takdir dadi asis. Kayak apa? Tersiksanya secara psikologis. Kayak apa? Jadi perlu kula taraken. Mulane bahasa budak, bahasa abdun ini dalam kasta ilmu hakikat. Dan itu bahasa paling mujarab nggo nglawan makhluk sing jenenge setan. Mulane mengke ayat ini ditutup inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Wong sing berhasil dadi kawulaku ngendikane Allah. Iku ra bakal setan iso nguasa. Kanjeng Nabi teng Quran semuanya diistilahkan abdun, subhanalladzi asra bi abdihi. Ning kene surat Iqra iki disebut ara'aital ladzi yanha abdan idza shalla. Semua bahasa Quran tentang Nabi Muhammad sing Sayyidul Awalin wal Akhirin itu diistilahno bahasa apa? Abdul. Kowe dadi Nabi Dawud itu gampang, sugih selire akeh. Dadi Nabi Sulaiman gampang, sugih selire akeh. Tapi dadi Nabi Muhammad repot. Nabi ku cilike ape mangan ae mburuh tiyang, mburuh angon wedhus. Tekan kumpul Abu Thalib, wong kok melok paman lara ta lara. Melok dulur kandung wae lara apa melok napa? Paman. Cara Jawa lara-larane wong gak melok wong tuane dhewe. Ape mangan dadi buruh. Kelare mangan dadi buruh. Sebab itu Nabi layak jadi Sayyidul Awalin napa? Wal Akhirin. Karena berat. Dulu ketika Rabi'ah Adawiyah dikenal jadi wali Kaliber, sejarahnya nggih ngoten, mergo budak amat. Mau ceritane niku satu kejadian wonten paceklik. Sing keceluk Kiai Hurduk iki salat istisqa ora ana sing mati. Ya karena jadi kiai gede itu gampang. Artinya untuk ridho sama Allah itu gampang. Tapi Rabi'ah Adawiyah hanya seorang budak, diatur mbek majikane. Budak misalnya kepengen tuku bakso ora iso metu, kepengen ndelok sinetron ora iso ngatur awake dhewe. Lha wong kepengen ngising dihalang-halangi larane ra karuan. Tapi gara-gara dene budak misalnya kepengen jeding dikongkon majikane kudu muni gesek. Ngempet. Kayak apa sakitnya setiap detik setiap. Tapi itu tidak mengurangi keasikan dia dengan Allah. Tiap dalu dia melantunkan lagu-lagu nyanyian isek mbek pangeran. Nyaman mbek pangeran. Tiap malam melantunkan lagu-lagu sing nunjukno ridho mbek Allah, isek mbek Allah. Akhirnya dia malam-malam keluar teng lapangan sholat. Iku langsung udan. Ana sing menangi. Bareng menangi diintip jebule wong iku budak sing manggon ning omahe tuan iki. Akhirnya majikan itu ngerti nak wong itu sing dihormati banyak orang dan memang perilakunya baik terus dimerdekakan. Terus dia menjadi sufi terbesar dalam sejarah. Ini sinten Rabi'ah sinten? Ada. Itu ya jalurnya lewat Ahmad, lewat Abdul. Lewat apa? Abdul. Wonten malih cerita Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu hanya seorang ra'il ghanam, wong sing tukang ngangon apa? Wong tukangan wedhus. Tapi Kanjeng Nabi zaman sugeng sering ngendikan khairul qurun Uwais napa Al-Qarni. Ini kalau cerita masih dalam konteks perlawanan terhadap setan, ben sampean ngerti. Dan saya adil, artinya kula misalnya bela melarat itu adil. Wong kula ya rapati melarat, ya tau melarat, jadi sempurna. Kula niku ya tau melarat banget. Ya saiki rapati napa melarat. Tapi itu tidak masalah. Zaman melarat ya aku kawulane Allah, zaman rapati melarat ya kawulane Allah. Sampai sampean ya aku kawulane Allah. Atek sampean mencoba pakai status di luar itu mesti kecelakaan. Orang kok mungkin kecelakaan, pasti kecelakaan. Ya kayak fenomena yang terjadi sekarang, misalnya gara-gara ada sistem organisasi, orang pakai kasta. Misalnya saiki pengurus NU ranting, atau Muhammadiyah ranting, atau partai ranting. Itu kan orang-orang soleh. Pengurus NU ranting orang soleh, Muhammadiyah ranting juga soleh, pengurus partai ranting soleh. Tapi takrif soleh ini kadang nggak digunakan, yang dipakai gunakan dia ranting, kalah sama anak cabang kalah sama wilayah, kalah sama pusat. Ketika pengurus ranting ini misalnya milih caleg dengan pertimbangan kesalehan, aku tak milih caleg itu bocah soleh jujur. Tapi pengurus atasannya kan nggak mesti dengan pertimbangan kesalehan. Tapi sekali bantah-bantahan ini mesti kalah, ranting bantah cabang, paham? Itu jenenge ranting balik. Pecat. Coba kalau pakai status kesalehan,
Artinya kesalehan itu sing soleh, sing ora soleh kudu anut sing soleh. Balap. Tapi kan lucu nih organisasi cabang anut nanti. Mergo kalah soleh. Mulane kebenaran saat ini susah didapat karena manusia sudah tertipu oleh bahasa kasta. Tertipu oleh bahasa apa? Kasta. Padahal kita sebagai muslim, hal-hal kayak itu harusnya sebuah struktur modern saja. Ada ranting, anak cabang, wilayah pusat itu hanya struktur apa? Modern. Tapi kita di mata Allah hanya punya status, gini ku abdul. Hanya kau. Niki rungokno nggih, kayak yang terjadi sekarang. Misalnya ono kiai dosa soleh, alim. Dia berpolemik dengan kiai sing keceluk kiai besar atau kiai pusat. Orang tuh tidak mikir polemiknya itu benar mana, temanya apa, itu tidak mikir gitu. Wong kiai cilik wae kok wani kiai gede. Ini contoh-contoh betapa bahasa kasta itu bisa menyilaukan, ya. Mestinya kan tidak usah pakai bahasa kasta dalam hal itu benar mana. Secara argumentasi fikih atau ilmiah benar. Ujuk-ujuk nganggo ukuran kiai cilik wani kiai gede. Sebab itu kalau balik teng cerita Uwais Al-Qarni ini betapa hebatnya didikane Rasulullah. Kanjeng Nabi niku mpun pirsa, mpun ngangge alamat gaib mpun pirsa nak Sayyidina Umar calon Amirul Mukminin. Niku amen dipeseni ya Umar, kowe sampean nak ketemu Uwais Al-Qarni jaluk donga. Jaluk napa? Donga. Umar kan penasaran. Ana wong sing sampai aku kon njaluk. Nabi zaman sugeng sering muji napa khairul qurun Uwais napa Al-Qarni. Era Abu Bakar mboten menangi, era Umar menangi. Terjare Umar, ya Rasulullah bagaimana saya cara kenal dia? Oh ngene bocah iku tau kena penyakit baros. Terus donga mbek pangeran diilangi illa mau dirham kecuali gedene sak dirham. Fi katifil aisar ning gone iki. Ning gone pundak sing kiwa. Swajahe ngene-ngene pokoke disifati mbek Nabi. Nabi mboten menangi lho. Itu termasuk al-ikhbar bil ghaibi, termasuk cerita-cerita hebatnya Nabi mukasafah ngertos barang sing dereng napa terjadi. Walhasil era Umar tiap ana tamu dibukai kambine, kepengin wong sing alamate kayak Uwais napa Al-Qarni. Suatu saat walhasil ketemu Sayyidina Umar napa ketemu Uwais Al-Qarni sowan. Bareng sowan dia itu termasuk wali humul ya cara bahasa niku wali master. Ya Uwais, engkau adalah orang yang sangat dihormati oleh Rasulullah. Tolong aku doakan. Jare Uwais Al-Qarni, bagaimana mungkin ya Amirul Mukminin saya mendoakan engkau? Engkau adalah Amirul Mukminin. Uwais Al-Qarni moh tenan. Akhirnya dipeksa mbek Nabi. Dipeksa mbek Sayyidina Umar nggih. Iki sing ngutus Nabi. Selagi kersa. Mergo imtisalan bi amri napa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Uwais Al-Qarni. Lho sing perlu natijah teng mriki niku mboten masalah napa-napane. Kenapa ini saya ceritakan saat ngaji ini? Memang saya sengaja biar orang tuh tidak silau dengan bahasa kasta. Kowe iso parek pangeran banget lewat jalur kaya Uwais Al-Qarni. Meskipun kita ya iso parek pangeran banget lewat jalur kaya Umar bin Khattab. Tapi dengan sedikit keangkuhan kita yang kita semai, maka kita hanya bayang wong soleh itu nak jadi presiden, jadi wakil presiden. Go sekali sodakoh BLT sa Indonesia kesodakohan kabeh. Padahal mau bagi tok ora wae. Paham ya? Artinya dengan ingat cerita-cerita kayak ini kita iki iso pede urip. Gusti kula ora iso dadi kiai gedhe iso kaya Uwais Al-Qarni. Kula ora dadi wong terkenal iso parek jenengan kaya Rabi'ah Adawiyah. Lah yang jadi bupati, gubernur, presiden, pengurus PBNU, PP Muhammadiyah juga cara berpikir gitu. Benar saya secara struktural kasanya tinggi, instruksi saya lebih meluas. Tapi kan tidak jaminan saya lebih afdol ketimbang orang yang kayak Uwais Al-Qarni, yang kayak Rabi'ah Adawiyah. Dengan demikian terjadi keseimbangan antara orang yang besar tidak sok paling soleh, paling penting, dan yang kecil bukan terus dempes malah hasud malah drengki. Wis kere drengki hasud. Akhire sing kere di dosa hasud drengki, sing gedhe di dosa sombong, menang setan. Setan menang total.
Kok sing gedhe iso digodha liwat sombong angkuh, sing cilik iso digodha liwat drengki mbek putus asa. Harusnya dengan cerita-cerita kayak gini peluang kita untuk jadi orang soleh itu mudah sekali. Kulo sering cerita tentang bojo kulo, Dek, umpama suatu saat masyarakat itu gak seneng aku, salah paham mbek aku, nanti aku ditinggal, aku ora susah. Umpama bener senengku saiki wis 10. Terus krungu kabar jamaahku Bojonegoro bubar, wong sing seneng aku bubar. Iku senengku nganti saiki ya ora kurang sitok ya. Ya tetep 10. Mergo bubare wong, bubare makhluk. Iku ora tau penting. Kecuali pangeran bubar ra sida dadi pangeran. Lha iku lagi napa susah. Wah, anggere sing bubar cek makhluk-makhluk iku aku ora ngarah. Kita harus melatih diri begitu. Dan itu saya latih betul. Secara fisik juga saya latih. Kalau nggak saya sering lunga piyambak. Roh rasane umbal, roh rasane ngurus barang sendiri. Anak saya tak jak sendiri, roh rasane ngrumat anak sendiri. Kita harus melatih. Andaikan kita hidup sendiri. Dengan demikian kita terlatih menjadi Abdullah, bukan Abdul fasilitas. Mergo nek wis biasa sugih misale tas ono sing gawakno dhewe. Ngamuk wong perkara ora mbukakno pintu. Saking kulinane biasa ora sing mbukakno pintu. Ana kiai ngamuk santrine perkara sandale rung ditoto. Akhire kulino barang sepele dianggap barang gede. Akhirnya kita budaknya nafsu. Kita emosi ora krana hak Allah dilanggar tapi krana hak kita dilanggar. Harusnya sebagai ulama kan hanya tersinggung kalau hak Allah terlanggar. Tapi kita tersinggung karena hak kita. Misalnya sandal radito dibuka. Makanya kita harus melatih diri. Andaikan kita hidup sendiri. Walaqad ji'tumuna furoda kama khalaqnakum napa? Awwal. Bahwa pada akhirnya kita ketemu pangeran piyambakan, kita munajat mbek pangeran ya sendiri. Dan ini penting kalau aturaken mergo sekarang itu ada krisis begitu. Orang kalau pilpres menyorot semua potensinya SBY sama JK sama Megawati. Memangnya kalau mereka soleh orang baik terus jadi presiden negara terus baik. Negara ini bisa baik dimulai dari individu yang baik, bukan dimulai dari presiden yang baik. Enggak ada teori ono top down dari atas, enggak ada. Negara ini bisa baik dimulai dari pribadi yang baik. Kalau pribadi itu tidak baik, buat presiden apik sundul langit itu enggak ada pengaruhnya. Allah gak ada filosofi dalam hal ini untuk melawan setan. Ini tenggine ayat ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla napa idza tadaitu. He wong-wong sing iman, alaikum anfusakum, sing penting awam dhewe atur, jaga. La yadurrukum man dhalla idza tadaitu. Wong liya sesat kabeh ora ana kowe dhewe entuk hidayah. Itu kelas-kelasan nggih. Ada kelas tawakal, kelas ekonomi, ada kelas macam-macam. Misalnya ngeten, cara hidup saya sehat, maksudnya cara memanage ekonomi saya sehat, cara ngatur keluarga saya sehat, cara kerja saya sehat. Iku umpama bupatine koruptor kaya apa, umpama bupatine fasik, itu tidak ada pengaruhnya, karena saya, pola hidup saya sehat. Tapi kalau dibalik, bupatiku soleh, korupsi, adil, soleh, tapi kan ngurusi wong sak Rembang. Ketika saya pola hidupnya tidak sehat, bar subuh turu, buangi jagongan, ambek bojoku perang, ambek anakku perang. Mbok bupati ini soleh, kue tetap nelong. Dan itu yang terjadi di Indonesia. Paham ya? Buangi do jagongan, ambek bojoku perang. Sing wedok kereng ambek sing lanang kereng. Bojo kereng teng Jawa mesti dua-duanya tuh. Sing lanang semlaku 2 meter, sing wedok kok guru amen ngomong yang geduyu. Ini contoh, artinya kesalahan presiden, bupati, gubernur tidak ada pengaruhnya saat Anda cara pola hidup tidak sehat. Itu podo kayak wong sholat. Wong sholat itu senajan to imame ra batal. Nak kowe ngentut ya tetep batal. Ora kok mau anggere imame sah ya aku sah ora iso. Apa nak bupati apik terus kowe cara ngelola ekonomimu ra apik terus kowe melok ekonomimu napa? Tidak bisa. Alaikum la yadurrukum man dhalla napa? Lah, ini balik tengah. Lah kenapa bisa presiden, gubernur, bupati bisa jadi tolok ukur? Karena setan menyemai begitu. Wong cilik itu kan delok wong gede, sehingga ada tomak, ada hasud. Lewat jalur tomak hasud ini, wong cilik selawase dewa tak drengki mbek tomak. Wong gede kan delok wong cilik sebagai objek. Tak tuku 20.000 ora wis kasih, tak tuku 50.000 ora wis hasil wong cilik ae kok.
Sehingga ini ya tidak sambung. Si iki di penyakit tomak, si iki di penyakit nyepelek. Coba kalau kamu kayak Uwais Al-Qarni, sing dadi pemimpin kayak Amirul Mukminin Umar, ngormati Uwais sinten Al-Qarni. Uwais Al-Qarni sebagai prosedur bernegara ngormati Amirul Mukmin. Ini penting kalau aturakan karena sekarang tuh fenomenanya begitu. Makanya hebat sekali didikan Rasulullah di mana Umar yang Amirul Mukminin malah dididik kon hormat teng Uwais Al-Qarni. Karena ini bisa meruntuhkan keangkuhan, meruntuhkan kebesaran. Kalau bolak-balik cerita, kalau nak seminar teng Jogja cerita. Sehebat-hebatnya Menko Ekonomi, sehebat-hebatnya Gubernur BI, sehebat-hebatnya SBY, itu paling banter nggawe kebijakan makro. Bahwa rakyat ini bisa makan tuh karena elemen-elemen kecil yang ada interaksi sosial. Ana tangga lara gak iso kerja, tanggane ngekeki sego sak piring. Akhirnya hari itu tidak mati karena dikasih tangga sak piring. Ana wong ning puskesmas, mosok SBY sing ngeterno atau JK sing ngetero ya tanggane sing duwe tosa wis rusak. Tosa tuwa tapi kasil ngetero tanggane ndok puskesmas. Engkau sing ngutangi wong melarat kancane wong melarat iku duwe adol bebek dienggo ngutangi berobat ning puskesmas. Itu jutaan, berapa puluh juta hukum sosial yang diselesaikan pakai interaksi sosial. Justru kita dadi wong cilik bangga, kita ini lebih cepat lebih baik wong cilik iku. Mergo nak njuk tulung ora usah prosedur nganggo proposal nganggo tanda tangan. Orang kecil tuh paling cepet dalam nulung tangga. Ana tanggane rondo melarat kayak sego langsung mangan, ana tanggane loro kita terong nganggo sepeda motor langsung berangkat. Kita tidak usah tebar pesona, tidak usah lebih cepat lebih baik, kita pasti lebih cepat. Paham ya? Itu jutaan kasus di Indonesia masalah sosial yang menyelesaikan itu hukum sosial. Makanya kita jadi rata harus bangga, kita ini lebih hebat ketimbang itu semua. Mboten saya bukan ngajurkan apa-apa. Ya kita nanti tetap milih presiden, milih wakil presiden. Tapi jangan berlebihan berharap kalau masalah sosial bisa selesai. Masalah sosial selesai lewat kita-kita ini. Memang harus ada struktur yang namanya negara, ada presiden, ada wakil. Tapi itu hanya struktur pemerintahan negara. Tapi kalau hukum sosial kita selesai. Coba berapa juta orang bisa sekolah? Apa bayar SPP ra kelar, engko ora kelar di DO. Yang nolong juga kadang mau terima tukang ojek. Paham ya? Tanggane sing terima tukang ojek. Ada rondo ramang, tanggane sing terima pemulung. Dan itu jutaan kasus begitu. Orang miskin saling bisa makan lewat hukum sosial yang berjalan di antara mereka. Tapi kita kayak kalap. Kita ikut-ikut berpikir secara global. Orang miskin ini karena Menkonya berpikir neoliberal, dan dia tidak paham neoliberal. Wow, wong kula sing paham ora tau ngomong ngoten. Kula sering ditamoni tiyang jak bakal sono berat ya sing padha, sing muni kerakyatan dunyane malah triliunan. Ya ruwet to. Ya kok mbok enteni ku piye? Paham? Ya maksudnya nak rakyate di duit sak triliun meneh kita sing ra rakyat malah akeh. Nah ini contoh kecil, ya, betapa hebatnya didikan Nabi. Didikan Nabi itu begitu, menciptakan hukum sosial itu segala-galanya. Ya, menciptakan hukum sosial itu apa? Segala-galanya. Sampai Quran sing sakral ngoten itu nak hukum sosial diulang-ulang. Misalnya, ya, alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka ailan fa'ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar. Ya lu ojo sentak. Teng masalah haji nggih ngoten. Wa atimul ba'isal fakir, wa atimul qani awal patar. Kowe nak haji iku kudu ngekeki mangan wong sing isin ya. Wa atimul ba'isal fakir, nak orang fakir kayak mangan. Karena lewat hukum sosial yang diterapkan Quran ini itu akan jutaan masalah sosial terselesaikan. Tenggene napa jenenge surat niku malah jelas falak tahamal aqobah wa ma adraka napa malaqobah. Napa aqobah iku raqobah au it'amun fi yaumin ngekeki mangan. Kula nu ngrasakno. Misale ngeten, niki sing kula alami. Karena saya kerja di kota, dapat gaji tetap. Sehingga saya tidak berutang-utang tangga urusan belanja. Secara hukum ekonomi hidup saya sehat karena saya tidak berutang-utang anak saya untuk istri saya. Secara dan saya bisa memanage
Kalau pendapatan saya sekian, pengeluaran maksimal sekian, saya harus sekian. Itu secara hukum ekonomi saya sehat. Tapi kamu jangan sok suci saat kamu secara hukum ekonomi sok suci sok besar. Karena banyak puluhan atau ratusan orang bisa makan. Karena yang sehat bukan hak ekonomi, tapi hak sosial. Ana wong bar ndokar, bar nusa atau bar ngojek, bathi mok 20.000. Butuh wis 20.000. Lha iku diutang tanggane perkara lara iku dikekno 20.000. Itu kan pelanggaran aturan ekonomi. Tapi dia baik cara Allah. Mergo kepentingane keluarga 20.000 dikalahno diutangno tangga sing saiki lara luwih mendes. Padahal kalau kita ngikuti ekonomi global atau ekonomi modern, tentu memanage pengeluaran dan pemasukan akan sangat modern dan itu bisa anti sosial. Mulane kula pengalaman kula pribadi, kula niku selalu punya uang untuk jatah-jatah wong sing terkenal lomo, terkenal nulung tiyang. Itu mesti kula sukani dhuwit. Kadang kita kok, lho Gus kula sedhi dhuwit tak kei dhuwit. Kowe iku wong rapati mulya ora kanggo. Dadi wong utang kowe iku wani. Nah, utang aku rapati wani, aku tak titip kowe. Saking saya itu iman bahwa hukum sosial harus berjalan. Mulane nek dadi wong rapati kanggo muranu hikmahe gedhe. Wong nak rapati kanggo rapati terhormat, wong nyileh tosam ya wani. Nggasap sepeda motor ya wani. Kowe nak dhewe jagung gedang ning Tegal ya nyolong ya napa wani. Dengan demikian kowe ngamal sosial besar-besaran. Lho niki tenan iki. Kanjeng Nabi niku wonten ajaran ngeten tenggene Kitabul Ghorsi. Tenggene Muslim, Kitabul apa? Ghorsi. Ayyuma muslimin zaro'a ghorsan fa akalathu insanun au bahimatun illa kanat alaihi sedekah. Illa kanat lahu sedekah. Wong nandur tanduran misale ning kene nandur gedang. Akhirnya dipangan manuk cek menungso. Iku dadi sedekah Dik. Kowe aja dadi wong Islam bento gedang kemis ilang ra mbok ikhlas no rugi. Kowe kok dadi wong Islam kok bento gedang tetep ilang kowe ra entuk ganjaran jenenge bento dobel. Bento napa? Lah soal sing nyolong tetep haram hukume sing nyolong. Tapi kowe ora perlu melok kelangan ganjaran, gedang wis ilang. Ora entuk napa? Ganjaran. Kula baleni malih. Itu masalah hukum sosial. Sing kula alami nggih ngoten. Kula nu badhe umroh masuk Mekah. Iku mesti nganggo sabuk. Niku kula sukani dhuwit real. Karena kula mboten nyaman. Engko aku tawaf iku mesti ibadah pribadi. Iku hubunganku mbek pangeran. Tapi bagaimana hubungan sosial? Padahal jelas ning Quran wa atimul baisal fakir wa atimul qani awal. Kalau masuk pintu Mekah kan mesti kathah tiang-tiang Sudan, tiang Palestina, tiang-tiang sing jaluk-jaluk. Kita kasih. Supaya kita masih punya tautan hukum napa? Sosial. Di kula nganti sing nganggo pakaian ihram terus saya sangu. Wong kula mau kuburan ya sangu. Nek menawa ketemu wong sing harus kaya kasih tak kasih. Itu Islam. Islam itu begitu mendewakan masalah hukum sosial sampai falak tahamal aqaba wa ma adraka. Itu yang disebut tidak ada hukum vertikal, hukum sosial semua. Fakku raqabah, memperdekakan budak. Au it'amun fi yaumin di masqabah. Yatiman dza maqrabah au miskinan dza maqrabah. Terusannya juga hukum sosial. Sumakana minal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bil marhamah, dan saling pesan, saling mengasihi wa tawassaw bil marhamah. Ini penting kalau aturakan bahwa kita memang hormat sama Pak SBY, sama Pak JK kita hormat, sama Presiden, sama Menteri kita hormat, sama Bupati hormat. Tapi kita harus lebih hormat sama hukum sosial yang sedang berjalan, karena itu jelas-jelas lebih cepat, bukan sekedar visi, jauh faktual, lebih cepat, lebih itu sudah terjadi, bukan akan. Kalau calon presiden mungkin baru akan, kalau di masyarakat itu sudah terjadi. Jajal wis, misalnya kayak ngaten iki, misalnya mobil kula rusak. Misalnya, terus kula ra duwe. Itu kalau masyarakat lebih cepat mesti lebih baik. Di Gus kula derekno, kula sangon riyen, Gus. Ora. Lah nek aku misalnya ngenteni Pak SBY Kak mau Jakarta barang, nelpon metuki asistene ajuda, malah wis kadung matek, napa? Begitu juga tetangga kita yang miskin gak kelar mangan. Mereka tentu yang menyelamatkan orang terdekat. Paham ya? Aku saya kira di beras utangi ben aku iso mangan diutangi selesai. Makanya lewat ngaji ini sampean harus bangga jadi masyarakat biasa karena amal kita ini jelas-jelas lebih cepat, lebih apa? Cepat.
Juga lebih baik karena langsung. Makanya lewat ngaji ini sampai nanti kok mulai terus tertarik ngomong capres sopo, cawapres sopo. Karena kita punya stok, punya kesempatan ngamal sosial yang lebih cepat, lebih. Jadi berapa juta orang yang miskin, berapa juta orang yang makannya gantung ditolong yang lain. Dan hukum saling nolong ini yang menyelesaikan jutaan masalah sosial. Gue di kakak raiso mangan ditulung adik raiso mangan ditulung kakak, ditulung pernah Pak D, pernah Pak Lek, pernah tonggo, pernah. Itu jutaan masalah sosial yang jauh lebih cepat, lebih baik sudah terselesaikan. Coba kalau negara nganggo BLT debat kusir sik. Iku telung wulan pisan. Apa wong kuat mangan telung wulan pisan? Sementara lewat hukum sosial ana ponakan raiso mangan Pak D ne ngekeki beras. Ana Pak D lara ponakane ngetero pleng ning rumah sakit. Kita harus bangga. Ya mulane ngendikane Kanjeng Nabi alamate kiamat, alamate dunya rusak nek wa ijabi kulli dhirain biro. Orang bangga dengan ide-idenya. Bangga dengan ide ekonomi kerakyatan, sing sitok bangga dengan ide ekonomi liberal, sing sitok bangga dengan konsep-konsep bank-bank dunia. Itu kan hanya pendapat. Itu hanya ide. Tapi kalau rakyat secara sosial sudah menyelesaikan masalah sosialnya sendiri. Paham ya? Sedulur kalau ide-ide besar itu rakyat sudah sering saling menolong dan menyelesaikan masalah sosial. Ono tanggane hamil pe kelahiran bojone ning Tegal, tanggane mlayu nyeluk. Sing di sepeda motor toto sangat terone puskesmas ana sing nyeluk bedan. Ini jauh lebih cepat, lebih baik, detik lho ini. Napa? Lane kowe kok malah ngenteni apike presiden ku keliru. Kowe dhewe iso apik kok malah ngenteni apike wong liya. Paham ya? Kamu harus bangga jadi masyarakat biasa. Loh soal kita di nafsu ya, soal kita di khadzun nafsi. Nah presidennya apik ya sudah lagi gue jagungan wae ora usah lebokno ati omongan-omongan niku ora usah. Ya umume wong ngomong ngono ya iya tapi sing jelas wong ngomong niku ora pakar, ora ilmuwan, ora di rumus sosial. Enggak jenis orang yang pakar napa pakar sosial kados kula wonten niku luwih real niku. Lho kula sering seminar Mas Le. Itu pakar-pakar sosial tuh kagum karena memang faktanya begitu. Faktanya napa? Sebab itu tenggene ilmu tafsir nate nggih kula maca diterangaken. Kenapa khitab Quran itu sering mufrad tidak jamak padahal yang disuruh semua orang. Kenapa misalnya wa amma sa'ila fala tanhar. Wa amma bi nikmati rabbika napa? Fadis. Kok tidak misalnya fala tanharu. Kamu kalian kok tidak kalian? Karena sebetulnya setiap individu itu merasa kena khitab Allah dan setiap individu itu pula yang sering menyelesaikan masalah. Misalnya ngeten, saya sebagai bapak itu kena khitab ngurmat anak saya. Saya akan bilang sama Allah sami'na wa ata'na. Tapi apa artinya aku kepengen ngurmat anak? Misalnya pas kula tindak anak kula sakit, tentu sing ngetero teng rumah sakit santri misalnya atau tonggo. Kowe dadi bojo wajib ngrumat bojo, tapi apa artine kepengin ngrumat? Nah, kowe pas ning pasar, bojo mloro pas kene pasar, tentu sing ngetero juga toh. Sehingga penting ana khitab. Makanya setiap ana khitab nganggo tak khitab niku jarene tafsir ayyuhal mukhatab. Mukhatab ya siapa saja yang kebetulan kena khitab itu. Mulane tengene bab fardhu kifayah diterangaken setiap kewajiban fardhu kifayah liman ro'ahu bagi wong sing tepaan roh kejadian iku. Paham ya? Ini hebatnya Islam. Jadi semua individu itu diberi mandat untuk bisa melaksanakan tugas. Kemarin setiap individu dilatih untuk menjadi subjek, menjadi pelaku. Malah gue saya jadi bodoh, para bupati soleh, presiden soleh, udah dibodoh, paham? Karena sama tak kelihatan apa oleh besar para presiden soleh, ya mesti aja kita berharap. Dengan presiden soleh maka banyak kesalahan, kita berharap. Tapi juga sama, kita lebih berharap lagi kesalahan kolektif, kesalahan masyarakat bersama. Itu jauh kita lebih berharap. Maksudnya kesalahan kolektif artinya wis ora nulung malah dimaling. Lah mergo nak sekali hukum sosial ku kropos, malah kropos bareng. Artinya tingkat harapan kita pada presiden baik itu sama dengan tingkat harapan kita bahkan lebih kepada sosial kolektif. Karena ini bisa menyelesaikan jutaan masalah. Misalnya kayak pas neng pasar bojomu hamil tua, siapa yang nolong cepat ketika wis sampai kelahiran? Citonggo sing ditusa ngetroning bidan,
Sing di dhuwit ngutangi sik. Bidane dhewe karena sosial ya gelem diutang ra kudu bayar kontan. Ini 3 paket hukum sosial sing langsung menyelesaikan masalah. Coba kalau lewat negara, sapi-api negara, urus dulu kartu tanda miskin. Ngogoreki RT ini sawah. Miskinnya butuh tanda. Paham? Ndelok raine wis kumuh, ra wis tanda miskin. Oh miskin kok butuh apa? Kok potongane wong gak ketor. Artinya kalau lewat negara itu tidak mungkin lebih cepat, lebih baik. Jangan mesti lebih cepat gitu tadi hukum apa? Sosial yang berjalan. Sebab itu sirine kenapa pakar-pakar tafsir, ulama tafsir angger ana khitab mau ditulis ayyuhal mukhatab. Ya siapa saja, karena siapa saja bisa kena itu. Itu hebatnya Islam. Jauh sebelum orang modern sudah punya hukum yang namanya fardhu kifayah. Fardhu kifayah itu satu kewajiban yang diterapkan liman ro'ah bagi siapa yang sedang mengalami itu, sedang bersinggungan. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Ben sampean bangga jadi masyarakat biasa napa? Kula bangga jadi masyarakatnya. Kula mboten ketua MUI, ora ketua NU, ora ketua Muhammadiyah, kula bangga. Kula ya terkenal wong saenake malah bangga. Kula tambah murahan, tambah bangga. Karena apa itu tadi? Kula sering teng pasar anak kula dijegat tiyang. Gus, kula wingi maca ayat niku gak pati paham, Gus sampean terangno. Ya cara kula ketua MUI malah prosedur. Kadang kula numpak tosa anak badhe teng sarang mulang. Nek ngene Pak Bandobel ngumbal ketemu tiyang. Wingi niku Gus wonten musyawarah apa Gus mung ketemu jenengan tak tangkel. Teng mriki gak apa-apa, gak apa-apa. Malah anak sowan ning omah malah apa-apa. Lah piye niku? Ya malah ngel-ngel aku to nyogoi kopi teh malah bulet to. Akhirnya takok. Artinya kan lebih cepat lebih baik gitu. Begitu juga ke utang, saat cepat-cepatnya bank udah ada takok sertifikat, takok BPKB. Coba kalau utang tonggo sekali husnudon podo cocoki selesai, langsung cair. Paham ya? Udah tidak yang main hukum sosial sekali sehat tetap lebih cepat. Saat cepat-cepatnya bank jadi 15 menit itu takok BPKB, takok macam-macam. Jadi 15 menit jadi cepet, tapi tongko orang nganti 15 menit, 2 menit cair kas. Makanya jangan nodai ya, karena baiknya hukum sosial begini jangan nodai. Mari terus utang terus disaur, itu penoda sosial. Makanya jangan nodai itu. Makanya kok nodai ya rusak kabeh. Paham gini? Ini penting kalau aturaken. Setan dengan jenis ini tidak bisa godok. Ya. Mergo sing melarat ra iso dididik kasut tomak, sing sugih ra iso dididik iku wong-wong sing cara berpikir ibadi, ngerasa setiap saat kawulane Allah. Mulane Kanjeng Nabi mboten nate disebut teng Quran kecuali nganggo bahasa napa? Ibadi. Abdi ibadi. Mulane teng Quran itu sederhana, kepen mlebu swarga niku gampang cara Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan. Wes aku iku madhep pangeran. Ila itu menuju, ya. Ila itu wes aku nak kepengen mati husnul khotimah. Cobalah kamu menuju Tuhan. Radiyatan mardiyah dengan mental legowo, ridho mek kabeh kodok dari pangeran. Ridho dimulai dari wong cilik, ridho dari wong cilik, dari wong gede, ridho dari wong gede, tidak ada keangkuhan, tidak ada kemewahan. Radiyatan mardiyah. Misalnya kados kula zaman dadi wong cilik iso mangan wis seneng. Bareng dadi kiai gede sandal harus ditata tersinggung. Kadang wong kurang hormat tersinggung malah lara kabeh. Umat model ngene ya tak ridani, misale umpama luwih elek dibandingane ya tak ridani. Ridho ora modal kok emoh. Radhiyatam marti. Terusane sebuti fadkhuli fi ibadi. Maka prosedur pertama untuk masuk surga, masuklah dalam kriteria hambaku. Fadkhuli napa? Fi ibadi. Lagi wadkhuli napa? Jannah. Orang kalau sudah merasa kemawulan yang Allah itu pasti kayak di surga, karena dia merasa hanya dengan Allah. Dikai rezeki yang ngerasa wae Allah, lagi dikai rezeki yang ngerasa kersane Allah, sehingga dialeknya dia nyaman. Dialek dengan kehidupan, dialek dengan hukum sosial itu nyaman. Tapi ada uang ngerasa jadi Fir'aun, jadi pangeran malah loro. Uang be aku kok ora hormat karepe piye? Lho kowe kok nebak karepe uang? Wong liya dikarep dhewe to. Wong kok nebak karepe wong, wong liya dikarep dhewe. Aku wis ngetari wangi ngene jebule gak dimatur nuwun. Padha kono perasaane yo ngono. Jika kamu bisa nuntut situ juga napa? Nuntut.
Mulane kadang wong bangga, aku ora butuh kowe wae kok kowe mlete mbek aku. Lah kono pikirane ya padha ora butuh kowe. Sebalike. Iku gara-gara kowe memaksa diri dadi Firaun, dadi wong sing ngatur kehendake wong li. Akhirnya kena nebak-nebak. Mau ketemu aku ora takok, dimaksud piye? Ketemu to ora takok wis dimaksud piye? Nek ora takok wis dimaksud ya kepengin ra takok, ngono wis gampang. Senengane kok nebak-nebak. Malah ditebak-tebak. Maksudnya piye? Ketemu aku kok gak takok. Ya maksudnya kepengin kok gak takok. Nah, salahku apa ya nganti ra ditakoki? Ya salam ketemu. Muga ora ketemu ya ora roh nek ora ditakoki. Senengane kok nebak napa? Lha kula niku biasa nggih ngalami basaria. Misale kula nembe salah paham mbek bojo kula diamuk, kula nggih biasa. Salahku apa bojoku ngamuk? Ya salahe dadi bojo, kok ora bojone iso diamuk. Masa bojo ujug-ujug ngamuk wong liya. Aku ora pokoke dhuwit karep piye ra mungkin lho. Ngamuk kowe mergo dianggep bojo. Dianggep bojo kok tersinggung. Paham ya? Karena tidak mungkin bojo njaluk dhuwit mbek wong liya, malah selingkuh to nek njaluk wong liya. Pira-pira bojo nyentak-nyentak kowe njaluk dhuwit kowe, artinya nganggep kowe cek bojo. Iku berpikir positif apa susahe. Nek bojomu ngamuk, piye to Pak ora tau mbok kei dhuwit. Cek apike dik, kowe aku wis suwering ra tau iso ngekeki cek mbok percaya cek iso ngekeki. Cek saleh kowe, kowe wis ngerti bolak-balik nek njaluk ra kasil lho, cek njaluk wae. Cek saleh kowe. Apik tenan kowe, saleh tenan. Apa susah sih kita berpikir positif? Agama itu mengajarkan kita husnudzon. Malah ora. Yo ora njaluk ora ngerti aku dhewe susah. Jajal ibu jem tak. Ya wis tak njaluk tanggaku. Njaluk wong lanang liya ora malah jantungan. Agama itu mengajarkan begitu. Lha iku setan nak ngadepi tiyang sing mudah syukur, radiyatam itu pengapesan tenan. Lah carane ridho be Allah itu gampil. Iku lho balik teng ilmu hakikat. Nak cara syariat nglawan setan wae, tapi nak cara ilmu hakikat gampang. Jadi ilmu hakikat setan tuh mindilu hadhihi dar. Iku kaya lak. Cara napa iwak niku kaya iwak napa? Sapu-sapu lho. Mindilu hadad dar. Setan mau kaya tisu. Kaya napa? Tisu. Jadi setan menguntungkan kita. Jadi cara ilmu hakikat mindilu hadhihi dar. Wong setan ya goblok. Jadi ilmu hakikat setan ya napa? Setan itu bentone kan ngene. Ketika dekne ngajakno permohonan, sumala atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an sama ilihi. Wala tajidu aktsarahum napa? Syakiri. Gusti berhubung kula pun jenengan laknat. Bani Adam tak godha kok ngarep kok mburi kok kiwa kok tengen. Pokoke ngarep mburi kiwa tengen. Wis ngono tok ta nggih mun Gusti. Nyongkone karep mburi kiwa tengen wis sempurna. Jare pangeran ngandani Adam, setan ku bento. Mergo dhekne ku kok gawe pager kok ngarep mburi kiwa tengen. Padahal arah paling vital lu ngisor mbek napa? Dhuwur. Dhuwur artine kita bertaut mbek Allah Subhanahu wa taala, tawakal. Ngisor artine kita tawadhu, yaiku ngrasa di perasaan kemawon. Mulane pangeran mari Adam, setan ku bento. Setan bento. Mulan dekne kan pas nganti saiki dekne sadar bentone niku. Paham nggih? Mulane Sayyidina Umar nate. Sayyidina Umar paling pinter ngadepi setan. Carane ngene, kodrate manusa ku diakoni. Misale ngeten. Wong ra wong ayu kan syahwat, dia birahi. Saya rondo ayu syahwat, ra wong ayu syahwat. Syahwat itu kan cara teori rawan zina. Ana sahabat takok, "Ya Amirul Mukminin, ketika saya melihat orang cantik itu kan syahwat. Apa cara jenengan tuh syahwat itu kita mohon sama Allah supaya dihilangkan? Apa biar begitu tetap napa? Syahwat." Jawab marku wah goblok. Ya ben tetap syahwat. Sing haram kan zina, syahwat kan gak haram. Lah maksudnya sebuti ya Amirul Mukminin. Lah nek kira syahwat itu ora ditulis ganjaran ninggal zina. Ora iso wong misale ganjar sampean. Orang ini orang baik karena ndak pernah zina sama kambing, sama ayam, sama kebo, sama nganti ditulis kita ganjaran gak zina mergo kita duwe syahwat. Lah mestinya cara ngadepi setan ngoten, misale kowe syahwat mbek wong wedok birahi. Kowe mestine ngomong ngene mbek setan. Setan untungnya aku syahwat, dadi sekali gak zina kan ganjaran. Karena ndak mungkin kita digajar pangeran mergo gak zina mbek pitik mbek kebo, mergo ora ono syahwat.
Artinya perangkat syahwat itu awal dari kita diganjar. Nah itu yang dimaksud ilmu hakikat, setan min dilu hadaddar. Justru karena kita syahwat sekali iso ngekang ganjar. Lah nek kira syahwat yo ora ditulis ganjaran, mosok kowe ditulis wong iki ora tau selingkuh mbek saka, ora tau selingkuh mbek tiang. Ndak bisa karena ra ono syahwat. Lane cara teng hikam ditulis nafsu kamati yatuka farfubiha. Sing nyampekno kowe ning pangeran yo nafsu. Mulane nafsu yo harus kamu kelola secara baik. Mergo lewat nafsu ini kita untuk ganjaran. Mulane tegere hikam diterangaken laula maya dinun nufus mata haqqaqa sairus sair. Umpama ora ana nafsu iku ora ketara, wong goleki pangeran ora ketara. Mulane setan itu gampang. Setan itu gampang kalah-kalahane. Kita nganggo napa inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kawulaku sing rasa kawulaku iku ora bakal kowe iso nguasai. Mergo dekne bertaut ambek dhuwur mbek ngisor. Ngene iku tawakale mbek Allah dhuwur, tawaduke nggih napa? Dhuwur. Iki penting kula aturaken. Mergo setan itu dia itu hanya berpikir nafsu itu digunakan untuk jebak. Malahnya cerita paling nyata Nabi Yusuf. Ini ngrungokno nggih can nom-nom ben bangga. Nabi Yusuf ku nabi. Nabi ku cara koke dah maksum, ora dosa. Tapi ada kejadian wajar di mana Nabi itu didesain kayak manusia biasa. Ana Joko nggo wanteng, ora tau ora rasane wong wedok. Sing sitok setengah baya di bojo impoten, sak omah. Potensi basaria selingkuh kan tinggi. Joko ya kepengin roh rasane wong wedok. Wong setengah baya ora kepengin roh rasane Joko kan. Sehingga saat satu rumah tentu terjadi walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariah terjadi napa walakot hammat bihi wa hamma biha. Secara naluri basariah Yusuf ya kepengin ngrasakno Zulaikha, Zulaikha kepengin ngrasakno Yusuf. Tapi justru lewat kepengin itu dan Nabi Yusuf bisa mengendalikan diri pas dijak lari, dia langsung diangkat jadi nabi. Modal melayu jadi nabi, paham? Kadzalika linasrifa anhu su'an apa? Wal fahsya. Kowe tahajud setahun rong mesti iso dadi nabi. Tidak melayu kok selingkuh, paham nggih? Iku sak pelayonan iso dadi napa? Nabi. Lho niki tenan iki. Bareng Nabi Yusuf berhasil menghindari sinten? Zulaikha. Kadzalika linasrifa anhu su'a wal fahsya. Langsung untuk status innahu min ibadinal mukhlasin. Modal melayu. Modal apa? Melayu. Modal melayu. Artinya gara-gara punya nafsu dekne pengen ngrasakno Zulaikha, tapi dekne mengendalikan nafsunya bisa lari dadi nabi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi sab'atun yuzilluhum wa fi dhillihi yauma la zilla illa zilluh. Iku ana sing modal mu wa rajulun da'adu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Ana wong sing sampeyan ning ora-ora masar untuk iyup-iyupan sing wong liya rantuk. Yaiku wong pitu. Termasuk wong sing tau dijak selingkuh terus muni inni akhafu. Ya modal gak gelem iso dadi wali. Kita tahajud 10 tahun mesti dadi wali. Tina agak gelem selingkuh pisan dadi wali. Modal karena apa? Punya nafsu. Justru karena punya nafsu saat mengendalikan langsung tol. Nah mulane setan nangis, anggere ana Bani Adam nangis. Kowe duwe nafsu iso tobat. Kowe iso salah iso. Nah aku wis ora iso tobat. Lan kula nate cerita teng kaji niki setan wis entek nguwamek oleh kepengin tobat ke pengiran. Nabi Ibrahim nanti dipethuki gak sanggup. Nggih, Nabi Nuh mboten sanggup. Terus terakhir Nabi Musa sing sanggup ngajakno proposal tobaté napa? Setan. Mergo setan menes, ndekne ku keyak-keyak. Akhirnya diajakno ning pangeran, "Yo, jare Allah kowe iso tobat. Syaratnya apa? Kowe kon sujud ning kuburane Adam." Setan umat setan. Terus asjuduhu maitan wa qad la asjuduhu hayyan. Zaman urip ora geduga sujud, apa meneh saiki mati. Faham ini perlu kula aturaken. Jadi inna ibadi laisa laka alaihim napa sultan. Orang sing ngrasa kawula. Ngrasa kawula itu sekarang juga, detik ini juga. Jadi misalnya sampean ngrasa ibadah, wah muga aku sugih ngono iso sedekah. Keliru sampean.
Nak sampean lagi melarat ra iso sedekah ora usah ngeluh ngono. Wong ganjaran kula jenengan ganjar kula melarat ibadah kula sakniki nggih sabar, ridho mek kodok kodare jeneng. Malah keliru kowe kepengen ganjaran sedekah, malah nyolong wae wong. Utawa dana negara proposal sawangane liwat kowe terus kowe sing sedekah, malah manipulasi kuwi jeneng. Niki perlu kula aturaken teng mriki sekarang itu ada fenomena itu tadi. Ya, setan itu menggoda kita lewat kasta-kasta yang kita ciptakan, lewat hukum-hukum modern yang kita ciptakan. Kita lupa bahwa hubungan kita dengan Allah itu langsung, enggak lewat ulama, enggak lewat wali, enggak lewat siapa-siapa. Hubungan kita dengan Allah itu langsung. Bahwa memang dipandu ulama, dipandu wali itu ya, tapi hubungan kita dengan Allah itu apa? Langsung. Sehingga saat kita ketemu wong minta-minta, ya khitabi Allah fa amma sa'ila fala tanhar. Sehingga ketika kita ketemu wong utang dan yang diutangi kuwe ya khitabe Allah nak pancen penting ya utangi. Kok saiki ya akeh wong utang kok kepentingan sing ora mendesak ya akeh. Wong melarat kok utangi nggo modal. Padahal sing sugih dhewe ape modali proyek ya ora kel. Kula balik inna ibadi laisa laka alim napa sultan. Sebab itu ulama hakikat darani setan mindilu hadhihi dar. Mok dadi lap, dadi tisu. Nggih dadi lap dadi napa? Tisu. Iwa gara-gara Nabi Yusuf terbersit kepengen selingkuh Mbak Zulaikha, kemudian dia sadar itu dari setan lari. Gara-gara lari dia diangkat jadi nabi. Ya sami kalian tiang tuh pitu wau gara-gara dia diajak zina ndak mau, langsung dia jadi wali. Termasuk wong sing diyupi-yupi pangeran yaumalladzillah napa? Terus wonten malih teng hadis sahih ben sampean tambah yakin mbek ajaran kula masalah ngadepi setan. Teng hadis sahih wonten tiyang sing terjebak dalam gua. Dia terjebak dalam apa? Gua. Tiga-tiganya tawassul bisolihil a'mal nggih. Niki teng hadis sahih bisolihil a'mal. Sing sitok nu modale gara-gara selingkuh ra sida niku tok. Dekne duwe misanan ayune ra karuan. Dirayu ora togi. Suatu saat si perawan sing wayu iku melarat kere, ra kelar mangan wong tuane loro, walhasil kere. Isane mangan nak yo tulung canom iku, padahal canom iku golek ngenteni momen iku. Bolak-balik ape dituku ora gelem. Ditulung dijak selingkuh ya ora. Saking saleh cah wedok. Bareng wong tuane loro ndekne dhewe darurat walhasil butuh utang sekian dirham. Ya sekian apa? Dirham. Ya ndekne pancen hidung belang. Iya gelem tapi syaratnya gelem. Jadi tak utangi. Jadi aku gelem tapi syaratnya kayak kudu saking darurat canom iku akhirnya gelem. Cah wedok iku gadis itu akhirnya mau. Iya. Nggih, iya. Mergo demi nulung ibuke nulung awake dhewe. Niku teng hadis sahih lho, hadis sahih. Falam maqa'atu baina syu'abil arba kahali rajuli. Qultu fi nafsi. Terus cah wedok mau qolat ittaqillah. Jadi bareng pun posisi kayak orang yang mau kumpul suami istri. Falam maqa'atu baina syu'abihal arba. Gamane sekarek ngeblesno, ndekne delengno sing wedok ittaqil. Ndekne terus wedi pangeran tenanan. Melayu deh. Langsung diangkat jadi wali, modal melayu. Lho boten artinya setan kayak apa ngenese godho wis tok kono ape finish. Sekali batal iki diangkat jadi wali. Lah niku pas ndekne teng jero gua terjebak kan ngoten tendungane. Ya Allah, jika saat itu saya lari dari selingkuh karena takut Engkau, maka ringankan beban saya. Fan farojat furjatun, akhirnya diparingi kejem. Nah soleh kita kan soleh koyok tahajud poso kan urung teruji soleh wong gelem. Nah wong gelem ke melayu mbok terusno kan urung teruji tuh. Paham? Kayak kita ada korupsi, apa teruji nak kayak ono duit sak kotak ra korupsi. Pemene duit gede, duit masjid kadang ke korupsi. Iku nunjukno bahwa teorinya ilmu tasawuf benar bahwa ngadepi setan itu gampang. Karena saat kamu bisa mengendalikan nafsu, itu ganjaran itu double-double. Ini mau kayak canom mau gara-gara mpun siap zina, mpun karek nglakoni zina, dialah. Itu termasuk uang sing langsung fi dzillihi yauma la dzilla napa illa. Mun terus kula terusaken sing masalah sosial ya. Rabbukumul ladzi yusjilakumul fulka fil bahri litabtahu min fadli. Innahu kana bikum rahimah.
Terus aktivitas setan sing godho kita niku kita dilatih bertauhid setiap saat, bahkan saat teng hukum-hukum sosial ekonomi biasa. Misalnya ngeten nih, Rabbukum utahi pangeran sira kabeh. Pangeran nggih pangeran dat sing wajibil wujud. Senajan to kita numpak perahu, numpak kijang, kita numpak pesawat, kita yakin sing mari aku iso numpak pesawat itu Allah. Sing mari iso ngatur perahu mbek laute nggih napa? Allah. Sing iso ngatur iki kabeh Allah. Jadi Quran juga ngajarkan bahwa dalam masalah sosial ekonomi kita ijek eling Rabbukum bahwa semua ini faktor Rabbukum. Kula gadah contoh iki, misalnya sampean numpak kijang, numpak pesawat. Itu kan kita diajari berdoa subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Ya Allah jenengan maha suci sing iso ngatur pesawat, ngatur mobil. Hanya gara-gara modal muni subhanalladzi sakhkhara lana hadza, tauhid jaga. Tauhid kita terjaga. Coba kalau sampean nggak baca doa itu, secara mental nggak baca doa itu, tauhid Anda tidak terjaga. Sampean ora rasane dadi wong kota atau wong nasionalisme. Nembe krasa. Misalnya sampean wong teknis. Wah, wong Jepang hebat tenan, gawe mobil. Canggih ini suwai, wong Islam bintu-bintu. Numpak kijang kok abe ngenyek wong mau kowe numpak pesawat. Hebat tenan ya penemu pesawat. Sayang wong Islam rai. Ya memang kita ngaku yang menemukan pesawat orang Amerika, misalnya yang bikin kijang itu orang Jepang. Oke, kita kalah, kita sebagai pribadi kalah. Tapi daripada kowe ngelem wong Amerika, ngelem Jepang, apa susahnya ngelem pangeran. Iku sing gawe wong Jepang malah paham ya? Sing gawe wong Amerika. Mboten sampean kula latih bahwa untuk melawan setan itu pinter cara godho sampean. Dengan sampean eling nak pesawat sing gawe Amerika, mobil sing gawe wong Jepang, tingkat kontrak kamu dengan makhluk kan tinggi. Artinya interaksi hatine sampean kan ambek makhluk. Betapa hebatnya wong Jepang, betapa hebatnya wong Amerika. Akhirnya kue sering ngelem Amerika, ngelem Jepang. Sementara atim ketutup ora iso ngelem Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih Mas? Tapi dengan kita muni Rabbukumul ladzi, pangeran sing ngatur segara. Pangeran sing iso ngatur pesawat iso terbang. Karena teknologi itu hanya 0,% dari unsur naiknya pesawat itu. Kalau buatan 0 sekian persen dia, wong teknologi itu mau koyok dakon. Koyok nopo? Dakon. Pangeran tetap penyuplai terbesar. Misalnya pangeran ketemu ambek penemu sing gawe pesawat. Aku canggih, meriksa gawe pesawat. Sing mbok gawe ku apa? Ya wesi tak rangkai ae wesine sapa? Misalnya pangeran takon. Wesiku. Ya tapi aku sing iso ngrangkai ora aku takok wesine sapa sih? Wong ngrangkaine sih. Ya wis cara pangeran, ya wis iku. Lha tapi sing ngrangke aku nganggo tangane sapa? Tanganku. Lha sing gawe tanganmu aku. Terus mbok terbangno ning ndi? Ning udara. Ya udaraku jare pangeran. Artinya kalaupun manusia hebat itu hanya 0, sekian, sumbangannya dia pada pesawat iso terbang hanya 0, iku mbok tenan mbok ora. Nah anak pangeran final utek tem lho sing gawe ya aku pisan. Artinya nggih doa subhanallah di sakhkhara itu tidak main-main. Doa ini mengawal tauhid kita. Paham ya? Mengawal tauhid kita. Begitu juga perasaan Rabbukum walladzi yusilakumul fulka itu yang ngawal tauhid kita. Ora kok rutinitas waca-waca niku. Nah, kula malah jarang maca, tapi hati saya membaca. Itu juga bisa melawan setan. Ini balik ayat ini ditulis sausé bakas setan. Termasuk untuk melawan setan saat hati kita bertaut total secara tauhid. Ada kowe bertaut mbek makhluk, setan duwe ruang. Setan gadah napa? Akhirnya mau numpak kijang. Gaweane wong Jepang pinter-pinter, wong Indonesia bento-bento. Pamane wong Islam ora tau ana sing ditemukan. Wah, akhirnya dosa tok, dosa grem. Dekne tetep ra dadi wong Jepang, dia dosa gremang. Niki walam ya dadi niki apa nggih pesen kula pokoke nganggep setan itu biasa mawon. Nggih biasa. Artinya biasa mboten usah berlebihan kaya cerita-cerita tentang syariat godane setan ngeten mboten usah. Kita pakai tauhid saja. Nggih pakai napa? Tauhid. Misalnya kita bojo judes, ora usah nyesal ya Allah Gusti kok di bojo judes ku dosane apa ya ora usah. Nggih biasa mawon. Nek iso guyu tok ya kelainan. Wong kok ora iso judes. Tapi nek judes terus ora iso guyu kelainan. Mosok sarap jenis napa? Judes tok. Nggih pancen ngoten. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul
ilmi. Jadi semua kejadian ini kita tinggal bersaksi saja kalau Allah itu ala kulli syai'in qadir. Gampang, pokoknya delok ngadepi setan itu gampang, mau ngandel gue gampang. Asal kita perasaan abdiyah, perasaan ngerasa ubudiyah, ngerasa kawulane sinten Gusti Allah. Ada sampeyan transaksi mbek makhluk, setan masuk. Misalnya ngoten di bojo judes atau di tonggo jahat, salahku apa kok dene ambek aku gedeng. Padahal dhisik tau tak rumat ngene-ngene. Kowe kontrak ambek makhluk. Coba kalau kamu kontrak ambek Allah. Allah gawe tanggaku saiki ra seneng aku. Allah gawe bojoku saiki ra seneng aku. Mesti ana hikmah. Mesti pikiran pertama iku nek semuni Allah mesti ana hikmah. Akhirnya transaksi mbek Allah, ya Allah. Kok bojo kula judes kaya ngene apa? Nak saene jenengan tambani nggih tambani, nak saene ilang nggih kersane napa? Hilang. Tapi kan setan tidak punya ruang. Yang penting setan kemudian tidak punya apa? Ruang. Mergo kowe ibadi kontrak ambek sinten? Allah. Lah setan paling susah ngadepi wong sing setiap ana kejadian kontrake mbek Allah. Sebab itu ajaran Islam alladzina idza asobatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah itu udah harus kematian. Setiap ada masalah dia bilang inna lillahi kabeh wa Allah. Iku setan paling nyoro. Tahu Kanjeng Nabi uplike kapundhut, uplik mati uplik. Kan Kanjeng Nabi muni inna lillahi wa inna ilaihi. Terus Aisyah protes, innaha narun ya Rasul. Iku trimo uplik, innaha misbahun. Terus kullama asa al mukmin bahwa musi biasa. Kulo tak latih tenan taufik. Ya makanya teng mriki bar citra setan diwarai. Secara hukum ekonomi kita butuh laut, tapi tetap keyakinan kita Rabbukum alladzi yusjilakumul